Teko san lur. Teko san lur. Ndas-ndas sane. Burine iki sing gedhe. Ya anjir. Ayo alit. Ke suarane kok koyo niku. Etok ya teko kono. Pisan. Ketinggal balik. Monggo sik nyurung niku. Gawe iki. Niki lak tuyo balik niku. Oh iya iya iya. Ya ya ya. Ora iki lumayan rajin. Etek iki mandi semeru. Alen alen. Yo yo ketok e. Bebek ya. Loh, buta watu balik. Buta watu. Ini kan gerdalane ngarep ngene iki. Buri ini merane gede. Mundur aja. Ini wong kenyut wong. Loh, cacem macem lah wong. Kenyut iku. Buta watu koyo ngene kok. Koyo lolo. Tuh, teko. Tuh. Encer. Letek. Lahar dingin Semeru.